Halo investor sing dikasihi. Layanan analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso. Kita propose kanggo nimbang saben parameter saka organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Supernus Pharmaceuticals Inc. ticker SUPEN. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 28 Maret 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Supernus Pharmaceuticals kalebu subkategori Neuro, 67 organisasi melu ing comparison lan iki banget wakil. Deleng tabel pesenan ing mburi video iki. Total asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 8,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen sampeyan katon banget, ing pasar saham as minangka kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,9 poin. Marang skor perusahaan 8,5 terms Supernus Pharmaceuticals Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Supernus Pharmaceuticals lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Supernus Pharmaceuticals nuduhake owah-owahan minus 1%. Marang dinamika rega ing subkategori 10,6%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar organisasi Supernus Pharmaceuticals punika $1.81 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $78 miliar. Supernus Pharmaceuticals duwe bagian 2,323% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $1.3 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $31 miliar. Supernus Pharmaceuticals nuduhake 3,356%. Bandingaken enggo bareng dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Supernus Pharmaceuticals ing subkategori nalika netepake nilai pasar 2,323%. Regane buku 3,356%. Kang 44% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Utang finansial perusahaan punika $0.3 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 3% saka ibu kutha perusahaan. Asil ing kewajiban utang perusahaan, apik banget 2 terms. Rasio regane pasar perusahaan kanggo laba yaiku 24,5. Rata-rata ing subkategori yaiku 0, iki luwih apik tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $74 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine kanggo $109 yuta. Kang 48% luwih saka tokoh saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,7. Rata-rata kanggo subkategori punika 4,8 lan iki 44% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo pratandha revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $660 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo teko 12 sasi samestine $980 mayuta-yuta. Iki 48% luwih saka saiki. Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates sales punika 11,2%, karo rata-rata ing subkategori minus 14,5%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 25,7%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 3,948%. Sing 70% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake beda antarane rega pasar perusahaan Supernus Pharmaceuticals, paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben karyawan perusahaan, padha karo $2.685.000. Dene kanggo subkategori $4.564.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 41,2%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawai $109,500. Rata-rata kanggo subkategori minus $138,700. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan $248,000. Pambiji bati kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian dodolan kanggo saben karyawan perusahaan $982,000. Ing subkategori ana $957,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 3%. Asesmen saka bagian revenue saben pegawai individu dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Volume transaksi singkat ana 9,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 5,8%. Iki minangka indikator resiko remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 45% kanggo perusahaan Supernus Pharmaceuticals Inc. Dene ing subkategori tingkat iki 53%. Potensial, securities subkategori kang rega luwih dhuwur tinimbang perusahaan Supernus Pharmaceuticals Inc. Volume dagang saiki, $32,43. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan dipatok ing kira-kira $38,81. Prabdan antarane rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 20%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis sekuritase perusahaan Supernus Pharmaceuticals. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru markets kaputusan digawe. Bisa didol kanggo $32,42 US. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif dhuwur. Perusahaan ditaksir nggunakake kriteria penilaian, indeks AKIM. Take profit disetel ing 35,68. Mandeg mundut disetel ing 29,16. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 27 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker
Tes A. Bakal pesen ngedol Wawas. Video ing urutan Wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah siji pesenan, utama utawa Wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets.